Yo support musik Mas Joro. Nah, yang ngadekne gedung NS Niken Salindri Bordir. Yo. Oke. Tak gaweke saire ngalor ngidul ngetan ngulon bali ngidul, ngalor ngidul ngetan ngulon bali ngidul, judule kuwi bingung ya. Ah, timbangane ora ana vokale tak iseni. Ngono. Wong diarani wong Iki sok ketemu karo nduk Niken meneh sik bulan Desember. Lah cek rada suwe. Oktober karo November kowe ning ndi wae? Lah iya. Ya engko muga-muga November enek sing dadakan mendadak. Dadakan. Nah, wingi bar petuk terus ya Mas Gareng karo nduk. Ya disyukuri, malah kowe berarti kowe diberi kesempatan untuk istirahat. Heeh. Ngono, diambil positifnya saja. Betul. Nah, iki genduk Niken. Nggih. Iki wis dicepake musik komplit, kowe nyanyi apa, Nduk? Tanjakno. Nggih. Kae wis mikir lagumu direwangi sore turu lho sing urgent kae. Tasih kathah sanget ingkang monitor Mas Joko Pilang Kenceng Madiun, Mas Ngadinu. Nah, nyanyi apa, Nduk? Menghibur masyarakat sing tasih mungon. Wonten ing alun-alun, kok alun-alun. Wonten ing lapangan. Lapangan desa. Sanan. Ah, ya. Najan to ki mau barengan karo lomba final voli ning penontone ora bakal kendo terus. Betul. Apa, Nduk? Ken, manut sak senengmu wis to. Wis. Apa nggih, Pak? Kae nadah, kae tadah. Mosok arep bokong semok. Ah, jangan. Tambal ban. Apa? Tambal ban. Mah, gak berbobot. Heeh, oke kok lagu-lagu saiki lagu-lagu lawas ki do populer meneh kok. T T T. Heeh, kaya lagu apa jenenge? Bukit Bukit bergundi. Bukit berbunga. Ya. Apa nak? Kita coba dulu, Pak. Ya, coba dulu. D, Mas, D. D, D. Umpama bisa isa Mas Lili. So. Aku nggayuh lintang kepingin tapate tak wehno sliramu sayang ning kahanane aku durung ngerti slirane wong klombang radio sing bisa dadi gantine. Apa ki judule apa? Gelombang Asmara. Wah, cocok tak rungokke. Tak kira arep tak dueti. Tak rungokke kanthi cermat. Ya. Eda, lagune arep tak sangoni ngono. Oh, sangoni slamet. Iya. Yo Mas Joro. Tak takon, iki mau karangane sapa, Nduk? Nurbayan. Mas Nurbayan. Nah, saiki kanggo ngurmati sing ngarang ya kudu disebutke. Iya. Saiki lak wis ora kena royalti nang. Nek kanggo ngurmati supaya dingerteni lan dikenal, oh lagu iki karangane Mas Nurbayan. Wis apik iki mau, wis gayeng. Wah, pemusik kurang sini-sini blas. Grupku kayak grupku. Iya. Kayak pemusik kok do lara sirahe diblebet kabeh. Iki ana pengumuman Nduk Niken karo Mas Gareng. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kami atas nama pemuda dusun Sanan mengharap kehadiran bapak-bapak, ibu-ibu semuanya. Nggih. Untuk acara gebyar solawat Janur yang akan diadakan pada tanggal 18 Oktober. Oh, terima kasih atas perhatiannya, semoga membawa berkah. Amin. Lah iki lho budayane ya diupeni, pengajiane ya diupeni. Cocok. Cocok, cocok nggih. Ya pisan kes Nduk karo ganti susul karo Nduk Okwa kelawan Nduk Prima kelawan Nduk Mayang. Ayo, sing urung ngadeg mau sapa? Ibu-ibu Dasawisma ngadeg. Ah ya, satu kali lagi engko gen leren genduk Niken. Oh ngono. Ya, saiki engko isuk wis budal nang Bojonegoro. Heeh. Bojonegoro bablas Cirebon. Heeh. Bablas Malang. Malang melintang ya, Nduk. Nya sayang, iki tak. Wah, kok bablas Malang to, Ken? Bablas Ngawi ngono lho, engko mulih sesuk mampir nggene bapak ning Madiun neh. Ya sesuk ning Madiun awake dhewe. Heeh, ning Gemarang Madiun. Ya, heeh. Ndek inginane disusul anak wedok ning Madiun bocah nek tresnane karo bapakne nek ora umum. Ah iya. Makasih, makasih, makasih. Lagune apa? Nderek sing diaturke. Mergo iki lakone uga sih dawa, Gong. Oh ngene ya, Tru. Ya. Ya, coba manut lagune apa sing kekinian utawa zaman sekarang sing kabeh hafal. Oh. Apa lagune? Apa Cahayu? Puspita Nala, ya. Apa? Puspita Nala. Oh, Puspita Nala. Wah, lagu-lagu tak kira neko-neko men Mas aku. Ya. Ya, nek aja nganti dipedhoti truk lakone ora. Ya iki niki lakon-lakone terlalu banyak dipedhoti ya ora seneng kok. Oh ngono ya. Walaupun iki wis kundur mesti jek menyimak ana ing YouTube. Oh ngono ya, mergo pancen hawane ning lapangan ki adem. Oh ngono ya. Syukur-syukur jek enek sing ngancani babaring carita Banjaran Kokrasana. Ya. Nah, Mas Solo musikipun. Yuk Puspita Nala ya. Goro-goro karo Mas Gareng asli Sumarbagyo Semarang. Suasananipun Kabupaten Nganjuk kondusif, aman, tentram, sejahtera, beda kepungkur kae karo kutha-kutha liyane. Mertandani utawa minangka tandha ya Mas Gareng. Pripun? Yen to masyarakat wonten Nganjuk menika tidak mudah untuk diprovokasi dan selalu menjalin lan jaga persatuan lan kesatuaning para warga. Nggih. Mugi-mugi kahanan ngaten kok terusa wonten ing papan mriki sumebar dhateng seluruh Indonesia. Nggih, mila niku. Sing nganggo menggeh-menggeh barang Mas. Aku ki lagi ngematke kowe iki mau lho. Ngopo? Lagun-lagun lawas ngene iki mau aku seneng dendeng. Dendeng apa ki serundeng? Dendeng serundeng. Heeh. Pancen iso ngetokne lagu lawas-lawas iki ketika manjing goro-goro. Terus sing mirsani racake para pini sepuh, mulai digawe lagu-lagu campur sari terus ndak. Piye sepuh ki cara anu ki ora enek sing didahar ngono lho. Tur lagu mbiyen ki ya jane apik mung wis suwe ora metu wae. Ngono ya. Biyen ki wis ana lagu nge-rap lho, Mas. Dhisik biyen ki wis ana lagu nge-rap. Lagu nge-rap? Heeh. Contone kuning kuning kawula kae apa kae lara ngenteni si kodhok langking ndok siji kapipilan ndok loro kaconderan konyak ganyu tawon goni nini cengkir geloko kiwa mbang seloko cicih mbang telase sabuk wara kayu lokombo ngentiyung ngendalung ngentiyung neblem nir gunalir piar segelung napasku ra kuat aku. Kuwi kuwi nge-rap lho kuwi. Dadi saurunge lagu ngarep saiki iki wis enek dhisik wis mbah-mbah awake dhewe wis luwih dhisik menciptakan ya. Wah ya saya-saya ngesti Pandhawa iki gudange bangsa sing neka-neka. Oh Indonesia wae ana kok. Apa ya? Lho yen Gareng Petuk Cakil iki mbiyen nembange Indonesia. Kuwi klasik. Klasik. Kok nembang Indonesia Gareng Petuk Cakil? Lho wong jenenge kepengine iki lak wayang ditonton wong sing ora mudeng basa Jawa barang. Heeh. Wah anggere kepethuk Cakil. Weladalah aku gumun selawase durung tau weruh apa wong apa iki bangsane demit. Untune suku metu apa iki bangsane King Kong. Ki terus Indonesia. Terus? Saya kira ini baung, saya lihat ada dua siung, heran sekali ada macem kayak begini. Saya tanya lebih dulu, mungkin dia bisa ngomong. Lho Indonesia. Bahasa Indonesia. Oh, saking kepinginnya ditonton karo wong manca kok, Mas. Ah iya. Iki berkembangnya itu pesat. Nah, ning tetep kulon sukone pas. Ngono lagu-lagu lawas aja disepelekke sing kembang jagung omah kampung pinggir lurung jejer telu sing tengah kuwi demenanku. Masa ngono. Lah tekan demenan barang. Biyen yo sing tengah kuwi kok. Oh, ngono. Sing taksir sing tengah. Oh, ning sing kena sing pinggir. Ya kuwi nguthik-uthik lagu lawas. Ya. Ngono aku iki mumpung kepethuk kanca-kanca. Basa laras Indonesia. Aku kepengin baleni aku dhewe ora mudeng lagu iki. Heeh. Ing atase aku bawa kok iso mlebu ning kuwi iki lho aku lho gumun to. Heeh. Kanca-kanca. Kae lho sing sisan si Aragama kae lho. Sing ndi? Lho, lho ki wis. Oh. Aja nyembah kayu watu, nyembah Kang Maha Suci. Kayu watu iku papaning brahala setan priprayangan nuntun mring jahanam ya bao pangeran. Dwijo Laras Indonesia iki lagu luwawas wis kependem, lagu-lagu saiki kok jek iso. Aku mumpung ora kepethuk bola-bola iki ora wani ngetokke aku. Oh. Akeh mrucute. Lah ya, kanca-kanca ki daya ingate AQ SQ ya luar biasa. AQ SQ dan QQ-ne iki rumangsaku. Mula masyarakat wonten ing Nganjuk niku niteni Mas Gareng. Pripun? Tidak hanya kerawitan yang diteliti, kekompakannya juga, lagu-lagu yang dikeluarkan tidak monoton. Betul. Lagu modern ya oke, garap ya oke, klasiknya ora ditinggal. Tur iki lawas ketoke dadi anyar. Ya, ya aku dhewe ora kelingan blas kok keling aku ya kun ngarep terus disambung karo kanca-kanca iki terus dadi nyeng ngono kuwi. Kelingan. Wong kan pinter biasane sok lali. Weh, sajake. Nggon pedalangan barang ya ngono Mas Gareng. Pripun? Piyai Nganjuk ki lek ngamati tidak hanya nggon hura-hurane, nggon limbukane. Betul. Tok ki ora mengamati yang antarane sulukane kepiye, suarane kepiye, wayang siji lan sijine ki pilah apa ora ki diamati tenan. Critane. Critane utawa sanggite barang. Mula ya kudu ngati-ati nang kene. Ngatasi wayang omongan ngene lak kudu pilah to Mas. Betul. Antarane wayang siji lan sijine ki kudu pilah. Mas Gareng, apa teruk? Gong, apa teruk? Nah, iki kudu pilah. Upama ora nonton wayange secara langsung, wi ngerti sing ngomong ki sapa, rak ngono. Mula ora usah nonton, ngrungokke radio wae mudeng. Heeh. Sing angel lak nggon kuwi. Heeh, sing angel ki milah nih. Milah ngono ora nonton ning mung ngrungokke ngerti oh ki sing ngomong Kresna. Iki omong Karna, iki sing ngomong Sumba iki beda-beda. Ya. Mula ya ngati-ati wong pancen dadi dalang ki ora gampang kok. Ya, gampang sing maido ya, Mas. Ah. Mula ya kudu dipepetri, Mas. Nah, Mas, Mun. Iki mumpung genduk niken ya urung kundur iki jane cuwapek, jane kesel. Ning obat-obate tresna karo masyarakat wonten ing sanan masjid tur gedhe tanggung jawabe. Betul. Wis dididik wiwit sedini mungkin wit cilik mbiyen. Kudu profesional kerja genduk niken Salindri walaupun kondisi awake iki kesel. Kesel kaya remuk-remuk ning isih bertahan nganti gara-gara. Dididik wiwit dini hari tadi. Sejak dini iki maksudnya sejak kecil iki wis profesionale luar biasa. Iki mau serasanan aku ya arep ngetokke lagu lawas lagi tak lagu lawase apa? Wis ayo. Ayo sing lawas genti, Nduk. Ayo. Nek perkara lagu-lagu saiki modern wis mok pangan kabeh. Kulino sing lawas apa? Heeh. Sing kira-kira donya ora ana. Wah, jineman apa? Nembango sak karepmu karo ngepenakke kancamu. Monggo lho, Dar lho, Mbak. Lawas niki, Pak De. Iya no. Napa jineman napa langgam? Wis arep jinem apa plandol apa plangsong. Terserah. Tekan dadu. Lah kuwi takon aku ya bingung no. Heeh. Apa sak karepmu, Nduk? Oh, sak karepmu langgam-langgam sing lawas ya ana. Nggih, langgam mawon nggih. Apa no? Cahayu sing nganggo bawa sike. Nah. Nggih, impenku. Impenku. Wah, ya. Yen dibawani sik karo lenggah sik ya Mas Gareng, engko pas lagune ngadeg ora apa-apa. Heeh. Ya, dirungokne engko lek nek mlesete gen dibenakne karo Pak De Gareng. Ora, aku ora arep benake, aku arep mangan snack. Lah iya. Nduk, bawanana Nduk, impenku. Nah. Ya. Ya. Sedina kuwi tanggapan piro, Nduk, kan? Peng kalih. Kalih. Pak, nggih. Minjing-injing jam 8. Tanggapan nek sesuk-esuk. Teng Bojonegoro. Masyaallah. Kaya ngono kuwi lho Mas Gareng. Reng. Jak aku rebukan arisan. Sing narik sapa? Jare ngenakne seneke. Kenake? Jagongan karo Mbak Rini. Lah piye to piye napa? Iki lho, iki mau sore neng nggon Kediri terus bengi tekan kene nganti goro-goro. Sesuk-esuk jam 8 kuwi jek ning Bojonegoro neh. Kaya ngono kuwi lho. Refreshingmu kuwi kapan? Kok nyambut Refreshingnya yang ngene iki, refreshing. Oh ya ora aja nyelaki batin aku kuwi kaya kowe wis tau, Nduk. Sasi muput ra leren mudhun ka montor yo ndlosor. Dateng napa? Tetep kudu rakitan kowe sak jam rong jam senengamu ngopo? Senengane. Hobimu sing paling mbok senengi. Anu, kegiatan sing paling mbok senengi ringan ning seneng apa? Belajar. Ora kegiatan padha wae awake mari sirahe mumet. Heeh, nek aku duwe kesenengan. Yen aku mbiyen kuwi senengane angger awak kesel pikiran kesel, sobo pasar mlaku mubeng. Klamben ora kuwi? Klamben katokan ora? OT-OT. Ya klamben. Wong ngilangi stres pikiran lan ati kok. Oh ngono. Refreshing ora kudu tetuku, mlaku ning pasar kuwi yen aku. Oh. Nek kula niku nganu, Pak De. Mboten seneng ngopi, mboten seneng medal, mboten seneng napa-napa. Nek teng griya ngoten niku nggih momong terus ceki, terus nonton pun. Nonton apa kuwi? Nonton wayang. Oh ya. Nek pas prayuna kan kerep monitor Dwijo Laras Indonesia to Cak Digareng. Bener. Ya wis senengamu apa kanggo refreshing ya, Nduk. Heeh. Kira-kira seneng nyawang aku ya nyawang aku wae. Ayo nak. Mereka sami taan Naneng nang neng jurang jugrung. Kudu kuwi, gathuk dudu kuwi. Ya timbangane gathukane simpang lima ria. Aku mare iki lho ngrungokke mbok-mbok iki lho mangan kok. Ngopo? Kemrecek ngene iki. Ya pancen lek mangan ki ora disambi omong ora penak kok. Oh ngono to. Heeh. Ngerti-ngerti entek rong piring iki. Iya. Ayo lho. Bicara krungu semoyo eling yen taan teni kledang kledang lakai bocahe Oh, ngantuk paling kowe. Bener. Nembang kene nyuara kok mripate ngantuk iso-isone iki. Kowe iki jan kaya sinden kuno wis pokoke. Menghayati, Pak. Ya ora apa-apa, menghayati kok. Menghayati ora apa ya. Marahe sing disawang ora enek. Heeh. Sementara ki tak kon nyawang anu lho, sapa jenenge kuwi? Lanang. Edi Sapi kuwi lho dadi. Enek nyawang Mas Nanang e marem kok. Heeh. Anu kene duwe pengendang wedok kan. Nggih. Ayo Nduk, Anjel ngendang ana langgame Mbak Niken Salindri. Ayo Nduk, ketokno. Nggih, pengendang Ketokno wedok kewanitaanmu. Kula nggih saged jane Pak, tapi nggih kula mboten sombong. Mbok wis, Nduk. Golek gaweanku angger iso pendak biar kon ngendang lho kowe. Kowe ora usah. Ora iso berarti. Ayo. Semangat, semangat. Ya, ini mahasiswi isi Surakarta jurusan Karawitan nembe semester 7 Mas Gareng. Asale saka ngendi ki Kula asal? kinten lek tasih SMP. Karo aku gedhe aku ya, Pak. Loh, gedine gedhe awakmu ning Iki bocah ngendi asline? Cah Solo. Oh. Surakarta Hadiningrat. Loh. Solo kota budaya ning blas ndak enek wong nanggap wayang. Tenan iki. Aku rong tau kok tanggapan ditanggap wong ning kota Solo ngono rong tau. Sembrono, aja sok omong ngono. Ngopo? Ngisi sini-sini anut wong Semarang ngomong kok ngono. Padha. Semarang ki ora. Apa enake Semarang nanggap Solo, Solo nanggap Semarang piye? Lek wong duwe gawe lho ya, lek bersih desa isih ana kota Solo mergo isih ana dua tempat sing selalu rutin setiap tahun. Lek wong duwe gawe iki kono ki nanggapi Elektun. Lorenza. Aja meneh wayang kulit. Tukang tambal ban upaya sing nyanyi wis jingkrak-jingkrak. Ana sing topine nganggo lampu klip-klip-klip-klip. Wah, aja meneh kok wayang kulit wayang wonge dundur tentane tanggal dumpyuk. Ora sida ta aku. Lah iya. Nah, ya semoga-moga dimidhangetke piyayi Solo utamane sing kawogan. Wali kota Solo yo digalakke. Solo ki kota budaya, sumber-sumbere budaya dikembangke budaya sak ora-orane kantor wali kota Surakarta kuwi pendak sasi wayangan mergo wis tersohor di seluruh dunia bahwasanya Solo adalah kota budaya. Kok nanggap wayang kok arang-arang. Beda karo Nganjuk ora usah diarani kota budaya, Nganjuk kota angin ning wong nanggap wayang beyuh. Pendak biar ki sandung jeduk tiba gabrus ora wayangan ora marem. Ya Mas Gareng. Heeh, Tru. Solo ki sing kondang ora wayange kok. Apa? Pasar Gede. Solo. Heeh, Pasar Gede kopi pojok. Lah iya, bukan berarti awake dhewe iki terus ora seneng karo kota Solo enggak ning iki sebuah usulan. Ya, sebuah usulan dari seniman. Mbok iya ning wali kota kantor wali kota ki mendasasi wayangan. Terus digilir didum dalange ora mung dalange ngur kuwi wae mesakne kancane. Mula aku mau sore usul kelawan Mas Bupati Mas Marhen neng Kabupaten Nganjuk yen pancen ana pentas periodik kuwi sing ditanggap aja mung dalang siji tok. Kabeh kudu diratake. Kabeh dalang Nganjuk ki pirang-pirang tur ya becik-becik. Pemerataan. Pemerataan. Ngene ya, Truk. Heeh, iki mung usul. Tumrape Dinas Pendidikan dan Kebudayaan juga pariwisata. Kanggo srana men saya terangkat seniman seniwati utamane dalang-dalang Nganjuk men terangkat kabeh. Oh, ngaten nggih. Ngono. Ah iya. Ning yo aja meksa. Aja meksa kudu nanggap dalang lokal aja. Mergo apa? Iki mengko sing duweni hak yo nanggap kuwi masyarakat. Heeh, balik kaya gedung ombo ya, Truk. Lah iya. Dadi ya piye carane masyarakat ki senengane apa ya dalang lokal, dalang interlokal ya ditanggap kabeh. Oh iya, ora kok dipeksa kudu nanggap dalang lokal kan ya ora wong selerane dhewe-dhewe ya, Truk. Ya, heeh, ya. Mangga Nduk, langgap karo lenggah wae ora apa-apa gen ketok menjila kendangane Nduk Angelia Maharani. Ya, you know. Bye. John, Truk. Lah ya. Ya. Emansipasi ya iki. Sing nembang wedok, sing ngendhek wah kendangane endang, wah apik tenan lho. Endang sapa to? Angelia. Tulisane Angelia. Lah mergo angel iki tak undang endang. Padha ene. Wah, wis jan. Ya diteruske Nduk, kok kurang prigel latihan karo Mbah Gareng. Wah. Karo Mbah. Iya. Ayo gen kendang sithik, genduk lek ini kan genderan sithik, ayo liyane. Ah, iki ngopo iki? Mangan mangan wae ayo. Ayo sing sapa iki? Ya aja akeh iki wae iki sendane pirang-pirang. Ayo ayo ayo. Ana Bu Dwi, ana Prima, terus Wanda. Ya Prima, Luxio, Vario. Sing di. Yen iki ora mbok tunjuk ora gelem maju lho. Oh iya, tunjukno. Ah ya. Ya coba. Anu we, lagune sing gampang. Yen dikendangi karo Nduk Angel. Jel. Oh wis ngalih. Ora ora. Suwe go. Angelia. Ayo Angelia. Aku yo gumun lho bocah tipis lho kendangane kok yo banter men lho. Wah, soto Kurawa do bengok-bengok. Mas, Angelia ke sak rombongan iki ora gelem kok bareng sinden. Angel bareng bis, bareng yoga-yoga. Kula ditresnani karo yoga-yoga kabeh. Wah, sanggo trambul ku. Trambul piye? Ya amis-amis. Lho, ya jenenge iki senasib dan sepenanggungan ngono kuwi. Apik kuwi. Ya mancing ajur-ajer bener, Jel. Ya Jel ya. Wis kumpul karo kanca kuwi apik wis pokoke. Ah, ya Bu Dwi terus karo anu, karo si Retno Jongpe, karo Mbak Wiwi Irnawati kon diaturi jumeneng. Nah. Ya, coba. Ayo, kelas berat, kelas berat. Langgan sik lagi ndangdut, apa lagune? Ayo kelas berat ngadeg, kelas berat. Ya. Memanik ya kena dilanggamke sithik engko lagi dangdutan. Ayo iki golongane sinden-sinden expired ki ayo. Wah. Iki asline sinden Dwijo Laras iki ya iki. Patente pertama ya iki, Mas. Heeh, patenke ya iki. Wiwit prawan nganti rondo lho. Heeh. Ya melu Dwijo Laras terus. Iya. Ya. Nya P, nganggo iki P. Oh wis ngono to. Ya buka celuk wae, memanik ya kena. Nah, kok kedua digarap dangdut tapi kendangnya tetep kendang si Angelia. Iya. Ya, ayo Wi, kowe dhisik dhewe Wi. Nah. Ya. Yo, mangga. Mung sliramu kang dadi manik kalbu. Iya Mas Gareng. Wes, Si Sri kendangane apik Sri. Hah. Sopo? Wis pokoke saelingku aku. Mas ana sing meri. Apa? Cah papat ki meri. Meri piye? Kepengin nyanyi diri karo musik. Oke. Cah papat iki. Iya. Iki aku kok ora kon nyanyi diri musik to, Pak De. Lah iki yo nyanyi. Iki niken sik wae, engko keri-keri. Oh, mengko ya kowe wis musike dikukuti lagi kowe. Ah, ya. Kantor Pak De Gareng juga terima kasih, Nduk Niken luar biasa. Kentang istirahat ya, Truk. Heeh. Truk, ngapa? Kalau Ndoro Permadi nek macak wedok, mosok. Lah, ayo ngejarana, Truk. Heeh, yo.